Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli wa sallim ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma hadina tariqal mustaqim, tariqam minallah rabbil alamin. Allahumma hadina tariqal mustaqim, tariqam min ruhi Jibril al-matin. Allahumma hadina tariqal mustaqim. Golekne paku gede. Paku dawa. Kemengan iki. Allahumma salli wa sallim ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma hdina tariqal mustaqim, minin. Allahumma bina tariqal mustaqim, tariqal awliya wal mukhlisin. Allahumma salli wa sallim ala Allahumma hadina tariqal mustaqim, tariqal sam'ani wal faizin. Allahumma hadina tariqal mustaqim, Allahumma salli wa sallim ala Muhammadin wa alihi bi ajma'in. Allahumma hadina tariqal mustaqim, tariqal budala wal qanitin. Allahumma hadina
Al-Jam'iyah Tariqah Mu'tabarah An-Nahdiyah Indonesia. Al-Fatihah. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. لقد أتى المصطفى محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. سيدنا تعالى الفاتحة. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ومن حضرة الرحيم مع شيخ أهل سلسلة الكتب القدر الجيلاني رضي الله عنه إلى خلقه سيدنا البدر وإلى خضرة رحيم بهي محمد هادي جيل كسمان باء وإلى خضرة المحسن الشافعي خضرة رحيم بهي ونزول لحضرة الرحي الإمام الغزالي وإلى حضرة الرحي ابن عطاء السكندري وإلى حضرة الإمام الشرقاوي إمام الشعراني وإلى حضرة الرحي باهيي إحسان دahlan Jambres Kediri Sohib Siraj Talibin حضرة باهيي حضرة Agus Bajuri الأمر الفاتحة صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب. Bismillahirrahmanirrahim. Rahimahullah ta'ala fi kitabih wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin ya Allah ya rabbal alamin. Wa amma syiddatu anapun utawi berat berarti atau angeli uqbatul ilmi ay uqbatul ilmi faya kasratul afat iku akeh kanca boyone wal awakilan lan barang kang ngalang-alangi ngono ya ngono ancen wong golek ilmu niku orang cari ilmu itu seperti kita mendaki gunung ya. Mendaki gunung itu ya ora gampang. Mane agama niku sing dikatakan siratal mustaqim jalan yang lurus. Enak ya kayak jalan tol, moro-moro teko kayak rel lah. Mboten kayak ndak kayak gitu, ndak seperti itu, ndak. Tapi uqbah. Manusia itu menempuh menuju kepada Allah itu uqbah. Uqbah itu seperti naik tangga. Naik tangga. Semakin kita dapat ilmu, ya awaiknya, afatnya ya banyak. Yo pengganggunya juga semakin meningkat. Sampai kelas iman kopral ngeten nggih. Setane ya setan kopral. Semakin meningkat ya munggah kok sampean iman cara pemen ning gone TNI niku ning gone tentara polisi ya munggah. Aibda ya munggah aibtu. Ada ngono munggah ning AKP, munggah ning ibda munggah ning ibtu munggah ning AKP, AKP munggah ning kapten. Ya padha wae ngono wis. Manusia itu katanya begitu bertingkat-tingkat. Karirnya menungso nggih ngoten. Tapi sing dibahas yang mriki niku mboten karir sampean dadi abdi negara atau dadi pegawai atau dadi karyawan sebuah perusahaan ndak. Tapi kita ini dinas ya. Awak dhewe niki dinas. Maksudnya saiki dinas iki tadi. Din niku agama, nas iku menungso, nggih ta mboten? Awak dhewe niki nglakoni agamane menungso napa agama Islam iki dinas kita. Kita sama jenengan nggih dinas nggih. Sing langsung nugasna Allah nggih ora ben-ben nugasna Allah. Dinas. Awake dhewe niki dinas. Ora ana pensiune. Pensiune mangke nek wis dibantali lemah. Wis ning alam
wis pensiun enak-enak. Enak-enak pensiun ngono. Nah, pensiun nek dunya aja kepotong ngene, angsuran ngene entek. Iku pensiunan dunya. Nah, itulah ilmu itu. Lah piye nek wis angel ilmu niku ya angel anjene nggih, ora ana ilmu niku gampang. Maka di sini Mbah Yai Imam Ghazali niku fajtahid nek cara Mbah Yai Ihsan Dahlan niku ya nemen-nemen ana sira ngoten. Nemen-nemeni nek wis nemen-nemeni wis berusaha kan, wis berusaha belajar sinau macem-macem lah ibaratnya ngoten niku. Nek wis cara fisik, cara akal, pikiran niku wis dilakoni ngoten niku. Ya wabdzil, ya nomor loro ya dipasrahno ngoten niku. Aku kok melajari iki ora mudeng-mudengi napa iki. Iku urusane Allah. Paham napa mboten paham niku pun urusane Allah ngoten. Sampeyan ora iso nglakoni ya sebab diwenehi Allah nggih. Urung iso nglakoni ya urung diolehi ya Allah. Kan ngoten. Wabdzil manatan mriki fajtahid iki nangge sarahe Mbah Ihsan. Mbah Ihsan niku fajtahid. Wabdzil nyerahno nafsaka ing awak sira zahiran wa batinan. Aku wis belajar, wis ngaji ning pondok, tapi kok urung iso ya nglakoni. Iku dereng diparingi kemenangan kali Allah. Dereng diparingi kemenangan kali Allah. Dereng diolehi. Kok urung iso ya aku kok iso subuh iso bangkong ae. Ora apa-apa. Mana kan ngoten ta, as-sholatu khairum minan salat iku luwih apik daripada turu, ya. Lah turu ki ora apik, ya apik turu iku. Tapi luwih apik salat. Ya turu ya oleh, turu iku oleh. Menek cara Imam Syafi'i kan ngoten. Nek wis subuh-subuh sampean sengaja ora tangi, ya wajib sebelum dhuwur apa waktu duha napa waktu ba'da syuruk, ya ta? Napa waktu qailulah, napa sebelum salat adak zuhur wajib zuhur. Nek cara Mbah Imam Syafi'i niku. Piye nyerana dhairan wa batin fil ikhlas ing dalam keikhlasan, ikhlas di dalam keikhlasan. Ya ikhlas, pokoke intine ikhlas. Ikhlas niku ya Gusti Allah tok sing diarep-arep ngoten. Pitolabil ilmi ing dalam golek ilmu ngoten niku. Wong golek ilmu niki ya kudu ikhlas, mboten krana bojo, mboten krana anak, mboten krana tangga, mboten krana sinten-sinten. Bener-bener krana Allah. Golek ilmu. Wali aku lan becik ana sapa apa atolabu nuprih mau iku kebalikane iku tolabut darayati nyuprih krana weruh. Dadi wong ngaji niku tujuane pengen ngerti. Pengen ngerti ora pengen pinter nggih. Salah nek pengen pinter. Pengen ngerti. Wong urip iki gunane nggo apa to? Nah niku. Aku tak ngerti. Tujuane wong anu kepengen ngerti ora pengen pinter ngono niku. Pinter niku gawean sing gadan Gusti Allah. Gitu. Pinter niku sing gadah Gusti Allah. Sing gadah Gusti monggo dipununjuk kopine semono sampe. Ngaji sersan serius tapi santai. Sing ngajeng rokok ya monggo rokok ya. Ngoten iki. Lah niku. Ail ma'rifah iki ngerti. Jadi makrifat niku ya ngerti. Arif niku ngerti. Ngerti sapa kowe sapa Allah. Sapa kowe sapa aku. Iku ngerti. Namanya ngerti niku beda kali pinter. Nek wong pinter niku mau diakali, kadang ya mau dikandani wong pinter kok. Cobi sampean nyopir, sandingi supir pinter. Sampeyan padha-padha iso nyopir. Mau mesti. Ngalah, ngono iku wis enteng ah. Ngalah wis ra iso aku. Mau dikandani nek wong pinter. Nah, wong pinter. Tapi nek wong ngerti mboten, ngerti ya saling mengerti. Saling mengerti. Wis ngerti oh iya. Ya engko anu Kang. Nak aku kira-kira kowe ngantuk ya celuk-celuk jak omong ngono. Aku nak kira-kira salah dalan yo sampeyan elingno. Iki nak mengerti. Tapi nek wong pinter mo
Nah, gak iso. Ngono ki ora caraku nek ora ngono. Wong pinter. Wong pinter iku beda karo wong ngerti. Wong pinter iku mah nak cara aku tuh Kang, sampean ku nak dagang ku ngene. Wah, kowe mbek aku lho tek dagang suwe ndi? Aku kuwi luwih pinter, dagang luwih pinter. Ngono, iku wong pinter. Angel dikandani. Mandur ya ngono, wong pinter. Alah kuwi karo aku nyemprot model ngono iku gak cara mbek aku. Aku wong pinter, ngerti. Apa wae nek wong pinter niku ora iso dikalahno. Mane pinter niku sifate Gusti Allah. Nek wong wis ngaku pinter ya wis ngono. Angel, wong pinter iku angel. Wis ngrasa pinter. La tolabar riwayati ail alhamli wan naqli minal ulama li takhbirin nas. Jadi wong golek ilmu niku tujuane ya mboten supaya pinter dalil ngono lho. Mboten niku. Mboten supaya pinter dalil ngerti riwayat, ngerti dalil nakli, akli niku mboten niku. Ngoten. Sithik-sithik dalile ndi, Kang? Ayate Quran ndi ya? Sithik-sithik ngono. Akhirnya menungso niki dari cara Gusdur iki guru kula Ki Abdurrahman Akhid Al-Maghfurlah. Menungso saiki ora nyembah Gusti Allah. Nyembah dalil. Nyembah dalil. Mane kan ngoten, muludan niku sing dibutuhno iku mboten hadis sahih gitu. Sing butuhno hati sing bersih. Bukan hadis sahih, tapi hati yang bersih. Wong-wong sing bangsa ngono niku sampean dudoi ayat Quran dia akan menolak. Niku muludan. Jadi wong golek ilmu niku la tola beriwayah ora kanggo goleki riwayate dalil akli nakli. Mane kadang wong niku memahami ilmu jidal, ilmu pinter-pinteran ya. Pinter fikih, pinter nahwu, pinter fikih, pinter nahwu. Monggo Mas kali tujuh. Ya kan? Nggih tujuh. Niku mboten enten teke. Ngono sampai sak kira-kira sak batise umur niku mboten katok. Yen jenengan tinggal-tingali kitab-kitab fikih-fikih niku. Gitu. Kados Khosyah Sarwani sampai sakmene. Kira-kira gawe dhewe ngaji bina jira bitin ora kata-kata ya. Ingat iki. Ngaji tasawuf ngaji hati niku yo ngaji ora pinter-pinteran tapi ngaji perasaan. Ngaji perasaan. Nah cara Gus Malik niku Al-Maghfurah pondok ini dibangun cagake masjid niku. Wah ini kan namanya ya. Pondok pesantren aliran sesat. Kena sowan pondok pesantren aliran sesat bene. Wong ngancen wong ngarani aku aliran sesat. Tak mending tak tulis sisan. Kian anak kiai aliran sesat rono. Menuju pondok aliran sesat ini. Kenapa aku gak tersinggung wis bene. Gus Malik ini. Jadi pondok ini ku digawe apa? Ban bekas cagake. Nah kula tanglet ngoten niku pripun ya cagak ban. Ban niku bahasa Arab Kang. Sampeyan kan tau mondok, ban niku bahasa Arab. Ban niku bana. Lah iki bane bekas rosokan. Dadi nek kene iku ora mbangun supaya wong pinter nahwu sar enggak. Tapi piye rasamu maring kanca? Piye rasamu maring guru? Piye rasamu maring Allah? Piye rasamu ambek wong miskin? Piye rasamu ambek wong sing gak duwe? Ning kene iki, mulane ning kene ban rasokan. Kowe nak gak duwe rasa ambek wong fakir, kowe mangan enak, wong fakir ora duwe, kowe gak duwe rasa berarti ban jeban anyar. Urusan rasokan. Cara Al-Maghfurlah Gus Malik, Mbah Yai Malik. Guru kula teng ngene Mojokerto. Nah ini kon. Jadi orang mencari ilmu itu supaya tahu. Bukan supaya pintar. Mulane dawe guru kula Mbah Yai Mbah Maimun niku wong ngaji kuwi tujuane gak karena pinter le. Supaya ben muridmu pinter ngono, enggak.
Ya tugas. Sampeyan pamit dadi guru niku ya tugasnya ngajar. Supaya gen muridmu pinter mboten. Supaya murid itu gen ngerti kemanungsaane, ngerti tujuan urip itu. Tujuan hidup itu apa? Bukan tujuan untuk pintar, enggak. Pintar mboran itu urusan takdir. Takdir. Pintar orang itu takdir. Cerdas. Jadi ngoten. Jadi orang yang mencari ilmu didawakan oleh Mbah Yai Ihsan niku kun aliman. Dadi sampeyan iki wong sing ngerti. Wong sing ngerti wala takun wi'aan lil ilmi. Tapi jangan hanya sekedar jadi wadahnya ilmu tok. Duwe ilmu A, B, C, D, duwe ilmu mantik, ma'ani, bayan, balaghah, nahwu. Tapi enggak pernah diwarahno karo bojone, anake, tanggane. Jangan hanya sekedar menjadi wadah, tapi awake dhewe kudu iso bener-bener dadi sumur sing untuk orang lain. Jadi awake dhewe wis duwe, sudah punya itu, ya untuk orang lain. Karena hakikatnya segala yang diciptakan Allah itu bukan untuk dirinya. Kanggo liya, kanggo wong liya. Gitu ben, ngoten. Kali niku napa nate ngombe banyu dhewe. Nggih mboten? Nggih ta? Kali nate ta ngombe. Sumur niku nate ngombe banyu dhewe. Nggih ta? Enten sumur ngombe banyu dhewe, kae. Sumur ya kanggo manusa. Nggih ta? Lah manusia untuk orang lain juga. Salah satu adalah pengetahuan. Maka jangan hanya sekedar jadi wi'aan. Jadi wadah ilmu tok. Wadah ilmu tapi mboten di wehna wong lain. Jadi kalau kita bisa menjalankan benar-benar niku apa? Mengamalkan itu berarti yo diwehna wong lain. Pekertaane niku diwehna wong lain. Mboten terus diumpetno dhewe ngoten. Mane ulama fi zamanina kal anbiya fi Bani Israil. Ulama ning zamane Kanjeng Nabi niki sak sampun-sampune Kanjeng Nabi mboten enten ya kaya nabi sing ning zamane Bani Israil. Tapi aja terus ngaku nabi ngoten niku. Jadi sesat nih. Jadi ulama di zaman ini seperti nabi di zaman Bani Israil. Mau ditunjuk apa nih? Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Orang yang mencari ilmu tujuan untuk supaya tahu supaya tujuan makrifat kepada Allah, orang seperti itu dan mengamalkan setelah dia makrifat, tahu tentang hakikatnya sholat, hakikatnya ubudiyah, muamalah, diamalkan secara ikhtiyat, secara hati-hati, fa innal malaikata tabsutu laka ajnihataha idza masyaita. Orang yang ya ora kudu kiai, ora kudu ustaz, ya, ora kudu syekh. Sapa wae orang yang mengamalkan ilmunya dengan ikhlas, itu, maka malaikat akan hormat. Bahkan akan menundukkan sayap-sayapnya itu untuk menghormati orang-orang yang benar-benar tahu ilmu agama dan menjalankan agama tersebut dengan semampunya. Sampai iwak-iwak ning laut niku tastaghfiru, memohonkan ampun. Sing penting niku dilakoni. Sing penting niku dilampahi. Mboten dilampahi percuma golek ilmu mboten dilampahi. Ida sa'aita nalikane lumah, setiap langkah kaki kita ini, setiap satu langkah ini ikan di laut memintakan ampun kepada orang-orang yang mencari ilmu. Saubengane ban motore sampean iki. Sing mobil ban. Ya Allah. Sret iwak laut muni.
Astagfirullahaladzim, ya Allah, semoga engkau ampuni doa si fulan yang sedang mengaji. Setiap hembusan napas ini diikuti oleh ikan-ikan di laut. Mana kalau Dewi Mbak Yai ngene kitab-kitab syarah taklim ngono. Setiap hembusan itu loh dirungokno suket, bahkan setiap butiran debu gitu. Butiran pasir kerikil itu ngrungokno sampean setiap hembus. Iku istighfar karena sampean. Istighfar para pencari ilmu. Mana golek ilmu itu, mencari ilmu itu minal mahdi ilal lahdi. Kenapa? Karena apa? Karena begitu besarnya pahala mencari ilmu. Begitu besarnya pahala mencari ilmu. Setiap jenengan sakit ngitung rambut sampean niku. Ngene pakaian kita ini loh, ini terdiri dari berapa juta? Ini berapa juta helai benang ya. Setiap helainya ini memintakan ampun kepada orang yang memakainya dalam mencari ilmu. Sarungnya sampean sing ngapek kemana ya. Niku ya jangan besar bulu-bulu kita. Setiap helai rambut yang menempel di dalam kulitnya santri atau para pencari ilmu itu memohonkan ampun. Ini kan. Makanya di dalam mana kan ngoten. Kula niku zaman dulu itu pernah ada dikatakan tapi niku nek jenengan saged ngoten niku. Wa alamatu dzalikal qasdi ayyakuna bakhtul ilmi fil khala ahabbu ilaika min ayyakuna fil mala. Nek jenengan iso maca kitab ya, maca kitab mbah nahwu, mbah sharaf, mbah fikih, mbah tasawuf, mbah bidayatul hidayah napa sulam safinah, napa sulam munajat, napa sapa. Kita membahas ilmu di dalam tingkah sendirian mana alhamdulillah pondok ini mriki teng nggon-nggon sepi gitu. Pondok ini kan ngelan ngangeng kayak pondok kula teng Demak niku ra. Mboten saged tenang. Demi bala kita kolal malih bro, ngeng. Tapi nggih cobaan ini. Ya alhamdulillah pondok iki sepi ya. Pondok kula teng Demak niku pas ngajeng itu jalan raya. Asal niku sepi nyenyet ya. Balang mesti cuar wis mboten ate sepi. 24 jam wong lewat. Ngoten. Alhamdulillah mriki kok fil khala nggon tempat-tempat sing luar desa niku ahabbu ilaik. Malah dulu tuh saya pernah tuh waktu masih mondok ya, zaman-zaman merintis pondok di Kalialang, Semarang, Gunung Pati. Kula riyen ku dikon golek infak. Golek infak riyen mboten jaluk-jaluk riyen dodol minyak wangi gitu. Mbah Yai, Pak Yai, paling kula niku ndak, kamu jangan minta-minta langsung. Orang itu tawarin minyak wangi pondok, nanti dia mau beli apa enggak, kalau dia mau ngasih lebih ya ditompo kan. Kula riyen mengedaraken nak cara kula ngedaraken minyak wangi Pak, najeng bahasa ikhlas kangge pembangunan pondok kalau zaman riyen. Mene kula tiru teng mriki penang itu ada minyak wangi. Kenangan kula niku. Nek minyak wangi niku kan beda kali kalender. Nah kalender tahun yang libat gak payu kita. Nah minyak wangi sepanjang masa. Wong iki butuh minyak wangi. Nah kula ngoten wilayah Kaliwungu. Mana kenapa Kaliwungu itu dinamakan kotanya ilmu, kota santri. Nah, sedarian apa? Kota santri. Aduh senang. Aduh senang pengantin 2 hari Pak. Kota santri. 2 hari ayah ibu gini, izinkanlah ke kota santri gitu tadi. Mbah arti lagi nih Pak Sot. Selamat iki sange. Niku teng sawah-sawah, nggih, teng sawah-sawah niku megang kitab. Ana sing nyekel ya. Saestu teng sawah. Zaman-zaman tahun 90-an wong riyen niku jek kula entuk infak niku 7.000 niku ya apa wakih ngoten. Kanca kula niku yen infak niku entuk duit 40.000 niku 3 dina niku. Ya Allah iso ngedol minyak 40.000 3 dina. Sampai ora adus. Zaman riyen nggih perjuangan pondok ya Allah niku. Wong kula riyen jek wong mie ayam mawon terus regane sak mangkok niku terus 200 rupiah. Niku ngoten memang teng sepi-sepinan ngoten niku wong Kaliwungu niku, Kaliwungu Kendal. Ya gawe jurumia, ya Wiyatu Takrib niku, engko munggah sithik ning ngono sing teng sawah-sawah. Itulah. Nah, di situ itulah termasuk yang
diharapkan oleh Imamul Ghazali, oleh Kanjeng Nabi ngoten nggih. Manungsa niku nek iso nggih bahas ilmu niku ya karo anake, karo bojone ning nggone tempat sing tenang ngoten niku. Mane nek saged ya kula njenengan sami niku sekali-sekali refreshing gitu. Bahas ilmu niku teng tempat-tempat sing tenang ya. Sing cocok ya kaya ning nggone Mbah Yai Syekh Mansur Al-Baghdadi. Utawa teng mriki niki penak sepi. Gitu. Nonton motor ngangeng-ngangeng gitu. Ngoten niku. Jadi membahas ilmu di tempat yang sepi ya gitu. Itu lebih dicintai gitu. Lebih kan cara Mbah Yai Munib niku lebih patuh. Nek napa niku bahas ilmu iku tan panggenan sing sepi. Daripada panggonan sing rame. Ada kaya mon riwayat kuwi kaya keterangan kuwi fi syarhil bidayah ing dalam syarah kitab Bidayah Lidayah. Linawawi keduwene Mbah Yai Nawawi, Mbah Nawawi Tanarok Al-Jawi kang bangsa Jawa. Jadi iki sandalan ya tese sak sampune Mbah Nawawi. Lebih senior Mbah Nawawi. Jadi nek Mbah Yai Ihsan iki sak sampune Mbah Nawawi. Pengarang kitab napa ya, kitab Siratul Talibin ini adalah satu kitab yang menjadi acuan bahkan menjadi mata pelajaran yang mengarah ke teologi di Universitas Al-Azhar bahkan di Nidhamiyah Baghdad itu sampai untuk menjadi acuan. Belum mulai orang-orang Arab itu wong ndi sing ngarang iki kitab iki. Ini kitab yang menggemparkan dunia tasawuf pada zamannya. Jebul-jebul wong sing irungi pesek. Alias wong Jawa maksudnya ngoten. Ora ono wonge ora mancung tapi kok iso nyarai kitab terakhirnya Imam Ghazali. Ini selanjutnya. Yang Najlabiddin itu kitab terakhir Imam Ghazali, kitab puncak Imam Ghazali sebelum beliau wafat. Disarai kalih wong Jawa, wong Nusantara gitu. Rupane nggih menika Mbah Yai Ihsan Dahlan. Wa alam lan weruh sapa sira anal khatara ing sedune kuwatir. Iku adimun gedhi, faman mongko tawi sapa-sapane wong iku talaban upre sapa wong al ilma ing ilmu. Yusarifa drapun ngingwake sapa man bi kelawan sebab ilma mau wujuhan nasi ing pira-pira wajahe menungso, raine menungso. Surufa ahum tegese pira-pira mulya-mulya nas bil ikbali kelawan madhep. Ilahi maring man wayu jalisalan yentoh lan drapun gelem lungguh sapa man bi kelawan sebab ilmu mau ngoten. Sapa al umara pira-pira ratu atau pemimpin. Jam'u amir niku jamae lafat amirin ma'atula bil ikrami sartane nuprih mulyakno. Indahum ana sandingi umara wayubahi lan drapun anggahan sapa ma'ayu fakhira tegese sombong-sombongan sapa man bihi sebab ilmu an nadhru ang pira-pira kanca sepadan. Wa tasidelan drapun berburu ya. Bi kelawan sebab ilmu al khitama ing bondo donya. Fatijaratu mangko tawi dagangane man iku bairatun kang rugi utawa kang kabujuk, rusak. Jadi barang siapa mencari ilmu tujuannya niku aku tak ngaji ya gen. Wong biasane angger jagongan kanca kalah terus gak iso omong. Pisan-pisan aku tak ngaji engko duwe bahan gen kancaku kalah.
Ya Allah. Ya ora oleh. Iku bairah, sesuatu yang merugikan. Ya gopo golek ilmu tujuane supaya gen iso debat kancane. Gen iso ngomong, "Wah, aku saiki wis ngerti," ngono ku. Aku malah lebih ngerti saka kowe saiki ya. Biar supaya para pemimpin itu bisa diperalat sama kiai ini atau sama ustadz ini atau sama ulama ini. Saya tak belajar ilmu biar bisa memperalat pemimpin gitu. Atau pemimpin bisa tunduk sama saya. Itu tidak boleh. Ataupun karena yubahi. Karena untuk sombong-sombongan. Itu tidak bisa. Ubairah sesuatu yang kita pasti nggak akan ada untungnya. Gen aku ki dihormati wong, gen aku gen wong gen tunduk be aku ora iso. Maka di sini Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku dawuh man utawi sapa samane wong tolaba kang numpes sapa man al ilma ing ilmu liyufakhira drapun agung-agungan sapa man ngoten. Di sebab ilmu mau ngoten. Al ulama ing para ulama Auliyu marioto drapun madoni sapa man. Di kelawan ilmu mau asupa ing pira-pira wong kang bodho ngoten iki. Auliya siwato drapun ngingake sapa man bi kelawan ilmu wujuhana sing pira-pira wajahe menungso ilahi maring man. Nek wis ngono piye piye? Adkhala mongko bakal mlebokake hu ing man sapa Allah Gusti Allah anara ing neraka masyaallah. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Kanjeng Nabi dawuh, barang siapa mencari ilmu tujuannya untuk sombong-sombongan, untuk menyombongi. Saiki guruku ngaji kae mbek aku pinter aku saiki, aku wis bar mondok iki. Utawa aku wis bar ngaji kok pondok iki ngerti. Lambah sampean iki apa ngono kuwi arti. Ngono kuwi salah ngono kuwi. Enggak boleh. Mana ngoten. Mana kan enten kisah penegur. Lho, mungkin enten kisah nggih. Syekh ceritane Syekh sing namu teng nggone Mbah Khalil Bangkalan niku mungkin tujuane ya mboten nyombongi ngoten. Tapi itu menjadi ibrah. Ora oleh wong iku ngrasa luwih fasih terus kaya nyinggung wali ngono Mbah Khalil kan wali to. Mbah Khalil nembe badhe ngimami mandhap. Mbah Khalil kan tiange rada pun sepuh ya. Jadi mungkin untuk uji gini pun enten sing tanggal jadi ngucapke ndot niku mboten pati cetha ngoten iki. Dadi ndot niku malah dadi kaya tok. Ngoten iki. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Tuwa gitu. Lah Syekh men bar salam Mbah Khalil niki Mbah Khalil niki medal ing masjid. Keluar dari masjid. Syekh wong Arab niku wau. Cara-cara Jawane lah cara ini. Anu Yai, nyuwun sewu, itu bacaannya salah. Bukan walaqolin Yai. Terus gimana saya? Yang benar itu walaqdallin. Niku saya harap ya merasa luwih pinter lah. Berarti kalau 20 santri akeh tapi cik pinter aku cara gampangane ngoten. Iki saya. Badan niku oh nggih ya saya nanti saya benahi. Saya benahi ngoten niku. Menjadi yang wali gede. Ya, saya tak pamit dulu ke dalam rumah. Ya, baru pisahan Bayi Khalil kali niku Syekh Arab niku wau. Syekh Arab niku ajeng wudu. Ajeng wudu salat sunah, batal sampai mau salat sunah. Mau salat sunah, tiba-tiba wonten macan. Wonten macan. Saya itu ada macan. Ada harimau. Wong. Mendekati arep mangan wong niki wau. Syekh Arab niku. Diwacana Fatihah sepuase. Ghairil maghdubi alaihim. Macan itu bukannya malah hilang malah semakin besar. Wah, tambah gede macan ini. Wong, arep mangan. Diwacana Fatihah balap gul. Matane ora malah gede. Malah tambah gede. Gue kir ono macan santri padha gue kir kabeh.
Santri-santri yo ngono macan malah nggon kan kudu wae. Ora iso macane ora iso ilang, ndak bisa hilang. Terus Mbah Yai pirsa, napa? Anu Mbah Yai enten enten macan. Masya Allah. Mbah Yai terus membaca Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Hilang macan niku langsung. Macane langsung hilang blas, hilang. Berarti napa sing dibutuhno teng ngarsane Allah niku? Mboten ilang. Sing dibutuhkan ada hati. Ya sing kaya ceritane sing nembe kula share teng Facebook niku lho, Kang Sardi lho. Gitu. Ana wong desa, gitu. Ahli mahabbah maca selawat. Ya macul maca selawat nggih, gitu. Maca selawat saking senenge wis pokoke intine ngertine kuwi selawat ngono lah. Diwaca sallu alaihi wasallimu tasliman katsira. Sallu alaihi wasallim tasliman katsira. Alaihi maksudnya marjake dhateng Kanjeng Nabi. Sallu alaihi wasallim tasliman katsira ngono. Macane ngoten terus wacane iki. Nembe niki kan rumahnya di dekat pantai ngene. Dumadana enten kiai mubaligh waseh lah ceritane. Terkenal fasih, terkenal mubaligh. Pas nembe lewat niku krungu lajeng Pak Kaprau niku krungu niki Kang Sardi lho. Sing diterana sing punyai sinten? Punyai mumpuni. Direkti. Kang, sampai nek maca salat aja ngono. Oh, nggih nyuwun sewu Yai. Lah pripun Yai? Macane iku sholli alaihi wasallimu tasliman katsira. Ngono ya. Aja sholli sing bener. Oh, ngoten nggih. Kuwi kalam doa, amar doa cara gampangane ngoten. Cara ilmu nahwu. Oh, lah sing sholli Yai. Iya, sholli. Aku tak pamit ya, Kang ya, arep ngisi pengajian nduk pulau kono lho. Iki arep numpak perahu. Oh nggih, matur suwun Yai. Salaman karo ngasun astane wis bar. Pak Yai wis numpak perahu, Kang Sardi wangi terusno gawe jari. Sholli alaihi wasallam sholli apa? Sholli apa sholli ya? Aduh, piye? Sing bener iku sholli apa sholli? Sholli alaihi wasallam. Sholli alaihi wasallam. Bingung, Sardi ini bingung. Waduh ya Allah, kok piye kok ora suwe-suwe selawat kula ora ditampa Kanjeng Nabi, kok ning akhirat aku gak dikenal kalih Kanjeng Nabi. Sedih Sardi niku. Wah, aku kudu klarifikasi, kudu tekok ning Mbah Yai. Wes mlayu wis nututi Mbah Yai. Nututi Mbah Yai. Saking kepengin benerno selawat. Mlayu penuntuti keprana. Aja sampe aku ketinggalan Mbah Yai mlaku. Mlayu niku mboten sadar ya Mbak niku teng dhuwur sega. Saking kepengine niat tolabul ilmi bener ngepengen ngerti sing bener. Mboten pinter selawat niku lho. Niku alamane dhewe Kanjeng Nabi ngono. Kepengin ngerti sing bener ngono. Iku sampe ora sadar. Mbah Yai, mangke riyen. Ampun bablas. Mbah Yai nolak, ya Allah. Ana wong kok iso mlaku ning dhuwur, Mbak. Nangis Mbah Yai. Mbah Yai, iya enten apa Kang Sardi? Nyun sewu kula badhe tangklet sing leres niku sallu apa sholli? Nek maca selawat niku sholli alaihi wasallimu tasliman apa sallu alaihi wasallimu tasliman. Ya Allah Kang Sardi, sampean niku wong hebat. Kok sampean ora kelelep? Ya saking kula kepengine anu Yai. Ya berarti sampean niku ora wong sembarangan. Wis sakniki mboten solu-soli. Apa kabeh wis iso sing penting niate mahabbah dhateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mbok soli bener. Oh, ngoten ya tak waca sembarang. Sallu alaihi wasallimu taslima. Sallu alaihi sholli alaihi wasallimu niku berarti niku nuduhaken. Wong cinta kali Kanjeng Nabi niku mboten butuh dalil. Ora butuh dalil. Tapi atine ikhlas marang Allah. Wong belajar ilmu ya ngoten. Tidak untuk cari pandai, nggih, pintar-pintaran. Tapi orang ini tujuannya untuk makrifat kepada Allah Subhanahu, bukan untuk menyombong-nyombongin orang ya.
supaya aku mbiyen diulang karo Pak Ustadz kae jaman aku madrasah. Aku saiki wis mondok, mesti wonge pinter aku. Wong nak mulang we ning waktu aku cilik we pelo-pelo. Enggak boleh. Untuk supaya lebih pintar daripada gurunya atau ulama. Wah, aku kok ngene yo. Kalah saing aku nek carane ngene ambek ulama kae fulan-fulan. Aku kudu belajar meneh supaya iso saingan karo ulama kae. Ya Allah. Orang yang seperti itu atau tujuannya untuk menipu orang bodoh supaya bisa menaklukkan orang bodoh atau memperalat orang bodoh. Orang-orang seperti ini bagaimana? Adkhalahullahu nar. Bahkan nenggone kitab sana saya dipunterangkan orang ini akan dimasukkan ke neraka sebelum ubadil asnam. Sebelum para penyembah berhala. Ya Allah. Wong niate golek ilmu minteri wong lain ben bisa meralat wong lain. Orang yang seperti ini akan dimasukkan ke dalam neraka qabla ubadil asnam. Sebelum Fir'aun sampe cek santai-santai ngene. Iya kan. Wah, Kiai fulan, Ustaz fulan wis kejekun neraka sik. Ya Allah. Kala ngendika sapa Abu Yazid Al-Bustami Sultan Arifin ya. Nah, Syekh Abu Yazid Al-Bustami niku namine Syekh Thaifur bin Isa. Sapa wonge sing ngerti namane niku diparing atine tentrem. Syekh Abu Yazid Thaifur bin Isa Al-Bustami. Iku namine Sultanul Arifin, rajane wong makrifat. Nek Sultanul Auliya Syekh Abdul Qadir Jilani. Nek Sultanul Fuqaha Imam Syafi'i. Nek Sultanul Tasawuf Al Imam Al-Ghazali. Nek Sultanul Hukama sing magane ngerajah-ngerajah wis gene mboten mangkat. Imam Abul Abbas Ahmad bin Ali Al-Buni. Sing ngarang kitab Samsul Ma'arif, sing ngarang kitab Mambaul Usul Hikmah. Niku sultaning ilmu Tolasim Raja Jimat iku. Hikmah-hikmah nambani wong loro untu wong ngene macam-macam. Iku Imam Abul Abbas Ahmad bin Ali Al-Buni. Amel tung lakoni sapa ingsun fil mujahadati ing dalam mujahadah salasina ing dalam 30 apane sanatan taun. Pama wajat mongko ora nemu sapa ingsun. Sayan ing suwi-wiji asad tukang luwe abot ale ing ate minal ilmu sange ilmu khoto wa khotori lan kekuatirane ilmu wa iya kalana wedya sira wa ayya zina ing yen to ayu zina ing yen to mais sila kamaring sira apa setan wa yaqulu mongko ngucap sapa setan la kamaring sira ida kanan nalikane ana apa kelakuan kut waroda teman-teman temoko apa hadal khotori ikilah kekhawatiran ilmu al-azimu kang agung fil ilmi ing dalam ilmu patarakuhu mongko utawi ninggal ilmu iku aula luwih utama fala tadunanna mongko aja nemen-nemene sira dalika ing mengkono-mengkono tarku fala katruya mongko teman-teman den riwayatake Rasulullah sang Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu lho niku lho Sultanul Arifin Sayyidi Syekh Abu Yazid Thaifur bin Isa Al-Bustami niku wong napa wong puncak-puncake marifate wong setelah zaman tabi'in niku ngamalno ilmu berusaha kanthi ikhlas niku selama 30 tahun hatinya itu masih ketakutan masih ajrih masih wedi sak wedi-wedi. Aku mbok menawa iki golek ilmu karena saliyane Allah, karena dipuja muridku, karena dipuja jamaahku. Nangis. Tiap hari deg-degan terus. Setiap arep ngajar, aja-aja aku ngajari karena golek gajian, karena golek pujian, karena golek sanjungan iki. Selama 30 tahun. Sultanul Arifin Sayyidi Syekh Abu Yazid Thaifur bin Isa Al-Bustami. Selalu dalam ketakutan, selalu
dalam apa ya cara ngomong kan apa nih wedi apa wong khawatir ya. Selalu dalam keadaan apa namanya dramatis apa ya cara berarti niku wong sing pripun ta cara wong keweden dalam keadaan ketakutan. Jangan-jangan apa yang saya peroleh, yang saya tuntut, yang saya pelajari untuk selain Allah. Iku kekhawatiran kewedene Syekh Abu Yazid Thayyibur bin Isa Al-Bustami. Padahal wong sing paling ngati-ngati, mulane dinamakan Sultan Arifin. Setiap mengajar, setiap membuka ilmu, mau wedi. Aja-aja aku iki mulang menungso iki krana donya, krana ngene. Bukan karena Allah. Niki selama 30 tahun. Aja-aja iki dihiasi oleh hiasan-hiasan setan, hiasan-hiasan hawa nafsu, supaya ngene. Niku Sultan Arifin Abu Yazid Thayyibur bin Isa Al-Bustami. Keweden. Jangan sampai saya menuntut ilmu atau saya memberi ilmu ini karena selain Allah. Keweden selama 30 tahun hati ini niku goncang. Setiap mulang uang niku selalu wedi. Ya Allah, jajak aku mulang karena A, B, C, D. Imam Abu Yazid Thayyibur bin Isa. Zaman saiki ya ora ngono. Ngundang tok ya kudu DP ya. Lha niku teko teng Bandung. Kalau mau ngundang harus ke litbangnya dulu, Pak. Ya, ketemu litbangnya. Tanda tangan dulu masuk. Kalau mau ndatengin ya paling enggak itu harus DP dulu. DP dulu ke tim manajemennya. Perusahaan manajemen kalbu. Ora kolbu tapi kalbu. Wah, kalbu. Perusahaan manajemen kalbu. Ora kolbu ini kalbu. Nek ora santri diguyu artine. Kalau mau datengin Pak itu harus DP dulu, Pak. Zaman ini paling kono seneng ya ini. Mboten kula sebut wae. Kalau datang harus DP dulu. Berapa minimal DP-nya, Pak? 9 juta. Lah, 9 juta diamplopno ya mah kaya wis ora-ora. Dadi iki goro-goron. Wis ora-ora ngene. Ya DP-ne tok 1 juta. Lah bayarannya piro? Enggak bisa gitu. Makanya Allah Ta'ala enggak ridho orang-orang seperti itu. Lu enten kiai yo kula kenal juga. Plat motor mboten plat mobil, motor. Plat motor tok niku 20 juta. Lah motore piro regane? Plat motor tok 20 juta. Ya Allah, mana Allah enggak ridho orang. Wong zaman komersil. Sing dengene nono kula ning TV lucu. Tuntut-tuntutan. Wis dibayar tapi ora teko. Tuntutan agendane sing jamaah nuntut ustate nuntut jamaah. Piye tuntutan? Wong niate menyebarno agama gitu. Ngoten. Tapi jenenge TV kancen sarang anu kok nganggo ngono memang kok. Gen supaya ratingnya tinggi ta. Sponsore ditonton wae kan ngono tujuane. Asli sing ora ngono ya digawe ngono. Nah niku lah. Mane ngoten sing paling sae. Kalau kita niat seperti ini Imam Abu Yazid bin Isa Al-Bustami 30 tahun loh dalam mencekam ya. Dalam kekhawatiran jangan-jangan aku ini mengajar ataupun mencari ilmu ini karena selain Allah. Ada khotor, ada kekhawatiran. Khawatir di dalam hatinya kalau semua yang dia pelajari atau diamalkan atau dibuat untuk mengajarkan itu ada unsur selain Allah Subhanahu wa taala. Weden. Menancen leres. Nek kula jenengan sami niki lali Gusti Allah sedina sewengi, lah biasa gitu. Ngene nah, biasa. Tapi nek wali nek Allah niku lali Gusti Allah sedetik wae dosa gedhe. Terangke kitab Khilyatul Awliya. Wong lali Gusti Allah sak detik iku dosa gedhe. Lah dosane cilik ya apa? Wong lali Gusti Allah sak detik iku dosa gedhe. Subhanallah la ilaha illallah. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Ngati-ngati ini. Mulai memang ketan hikam itu merangkan tentang zikir, mangke kados nopi prosedur ya.
Namanya mugi-mugi kalau jenengan sami niki saestu-estu bener-bener golek ilmu atau mengajarkan ilmu atau kandan-kandan nganggo ilmu niku bener-bener krana Allah. Mboten krana nafsu utawa krana hal-hal sing selain Allah Subhanahu wa taala. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-ma'rif rahimahullah ta'ala fi kitabihi wa nafa'ana bi wa amidna bi asrarihi fid dunya wa dunya khatal akhirati amin ya Allah ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. La tatruk aja ninggal sapa sira adzikra ing eling Allah. Li adami khudurika karana ora anane hadiri sira to khusuke ati sira ma'allahi sartane Allah fihi ing dalem zikir mau. Li ana ghaflatika karana setuhune lali sira an wujudi zikrihi saking wujude eling maring Allah iku asyaddu luwih banget men ghaflatika saking lali sira fi wujudi zikri ing dalem wujud zikir atau keberadaan zikir dhateng Allah fa asa mongko menawa-menawa ayar fang yen tong luhurake sapa Allah ka ing sira min zikrin sang zikir ma wujudi ghaflatin sartane wujudi lali ila zikrin maring zikir dinaikna level ma wujudi ya qadatin sartane wujudi elinge ati utawa sadar wa min zikrin lan sang zikir ma wujudi ya qadatin lan saking zikir sartane wujudi eling sadar ila zikrin maring zikir ma wujudi khudurin sartane wujude hadir wa min dzikrin lan sange zikir ma wujudi khudurin sartane wujude khusuk utawa hadir ila dzikrin maring zikir ma wujudi ghaibiyatin maring wujude samar ama sange bareng siwal madzkuri saking saliyane perkara kang wis den ilingi ibunika Allah wa ma dzalika utawi mengkono wa malan ora wa ma utawi wa ma dzalika ora ana utawi mengkono dadekno ayar fa'aka min dzikrin ma wujudi ghaflatin ila dzikrin ila akhiri Allah ingatasi Gusti Allah iku bi azin kang angel. Ora angel nek Allah taala niku sudah menghendaki kita jadi orang-orang yang ahli zikir tidak mudah. Maka Imam Ibnu Athaillah niku tenggene makalah hikmah yang ke-45 ini Imam ini disarai oleh Imam Syarqawi syarah mensarai kitabnya Imam Ibnu Athaillah As-Sakandari. Makanya gini, kita ini kan la tatruk. Awak dhewe salat, zikir, doa belum bisa khusyuk, jangan gentar. Aja mandek. Ngoten. Mene dawuh guru kula Syekh Tajul Arifin, Syekh Abdul Wafat, Sohibul Wafat Tajul Arifin. Apa Anom Surya Layak. Kalau kamu zikir belum bisa khusyuk, terus saja zikir. Karena apa? Karena kalau kamu sampai berhenti, maka di saat itulah bahaya akan mengintai kamu. Lebih berbahaya kalau kamu dalam keadaan tanpa zikir. Setan lebih luasa untuk masuk. Wong nek ora eling niku bahaya lho. Mane kula niku numpak motor ya sering kecelakaan tidak. Numpak mobil ya ngoten. Kula niku numpak motor ya nate kecelakaan. Tapi semua itu ada hikmahnya. Bakdo niku sampai detik niki kula niku nek numpak motor, numpak mobil ngoten. Kula menggo, kula kadang ya ngusik kula dilirik bojone kula terus. Subhanallah. Allahumma sholli alaihi. Subhanallah. Ya Allah. Terus mboten meneng. Ane kula iki, cangkeme kula. Sebab ya tahu dielingno Gusti Allah. Begitu juga dengan waktu kita zikir niki dilatih. Nafi isbat gitu. Aku kok gak iso khusyuk, durung iso panen. Ya gak apa-apa. Menek dawuh guru kula Mbah Kanan Maksum Kediri niku wagian niku. Kalau kamu beramal belum bisa ikhlas kan hati to gitu kan. Ikhlas itu kan tentang hati. Waduh, piye ya? Aku kok kayak sedekah karena menungso. Agak gitu ah. Saat itulah setan keplok-keplok.
Itu yang tak harapkan. Itu yang tak kehendaki. Aku wis sedekah karo aku. Ape isin lah. Wong gajiku lu akeh. Ape sedekah 5.000 isin. 50.000. Sing biru iki. Wah, aku nak ngono terus aku ora ikhlas. Wah, gak sedekah lah iki. Saat itulah setan keplok-keplok. Lah kowe krana wedi riak kowe gak sedekah. Ada yang dikehendaki di dalam kitab ada bidunya wadin itu enggak seperti itu. Ketika kamu amal, sedekah, mbok maca Quran, mbok salat sunah menapa wae. Ada di hati ini ada pertarungan koyo-koyo mboten ikhlas dengan Allah. Terus mawon kita ini jangan gentar. Napa sing melu ngaji. Ya Ustaz, den andhap ki mantap. Ini kan kangge ngaji maulid asale. Supaya kula esuk-esuk ora sila. Dun ki mawon men. Ndak dadu-dadu. Ya, ini kembali ke masalah zikir ya. Nah, zikir itu ketika kamu belum bisa khudur gitu, jangan berhenti. Jangan kamu merasa wis aku gak sido zikir. Gak sido. Aku gak zikir ah wis mandek ae. Aku mandek ae zikir ya. Aku belum bisa khusyuk, tidak boleh. Maka Imam Ibnu Athaillah Sakandari ini mendawuhkan jangan gentar, jangan berhenti. Jangan gentar, jangan berhenti. Jenengan ewangi tak nih, Ustaz. Kenapa? Karena kalau kita dalam keadaan zikir kepada Allah Subhanahu wa taala itu lebih aman walaupun kosong. Zikir tapi kosong. Cangkeme mangap, atine mingkem. Itu lebih selamat daripada tidak zikir sama sekali. Ya wis walaupun nek cara gampangane wong wah rubuh bisa. Apa namanya? Rubuh apa? Rubuh gak? Gedhe bedot mana jaket. Walaupun apa rubuh pi itu lebih selamat daripada tidak sama sekali. Mboten iki. Nek wong niku wis wedi walah, aku gak bisa khusyuk ya dikire. Misalnya niki dikir semesta, dikir khafi, Allah. Ini dikir semesta. Ayo urusan Allah. Ya wis dipaksa ora apa-apa agar melu kancane Allah. Kan ora dihitung nih. Dikir semesta. Allah. Kare itu betul qalbi ruhi sirri khafi. Ahfa nafsi kala betul dihitung. Nek nafsi apa nafi isbat kudu dihitung, wajib. Itu soalnya kuncine ya. Gak oleh punjul, gak oleh kurang. Nah iso nih. Dikir niku lho, dikir tarekah dikir qadiriyah niku ndak boleh kurang. Kuwi kuncine, soal di hitung nganggo adat abjadun itu ketemune 125 la ilaha illallah. Nah, itu niku enten kuncine surga, ya kuwi ngene. La ilaha illallah. Lah, di situ kan otomatis zikir itu butuh kekhusyuan gitu. Barangkali teman-teman diterangkan oleh Imam Ibnu Athaillah Sakandari. Barangkali dengan tidak putus asanya kita terus berzikir walaupun belum bisa khusyuk, di suatu saat Allah Ta'ala akan memasukkan rasa di dalam hatimu dari tidak khusyuk menjadi khusyuk, dari lupa menjadi ingat. Wong niku kalau senang otomatis kan sering nyebut ngene mboten gitu. Pamane koyo Kang Sodik seneng mbak sapa misale gitu. Mas. Pamane niku kate kita. Mas Sodik seneng mbak sapa misale gitu. Mbak sapa pamane otomatis setiap namanya disebut seneng gitu. Nyebut namanya seneng atau disebut namanya seneng. Dikir ya begitu. Ngene mboten. Kira apa Ustaz sampeyan iki? Jenengan seneng kali sinten? Sebut ae. Esuk cerita kuwi, awak cerita kuwi, sore cerita kuwi, bengi cerita kuwi. Wis
Kowe iki lho, awan bengi esuk sore kuwi ae sing membahas iku ta. Kuwi jenenge zikir sing ditresna. Ngene. Lah semanten kita Allah yang ngoten. Wis gak iso cangkeme gatel, ra zikir gatel. Esuk-esuk yo zikir, awan-awan yo zikir, sore-sore niku lho. Jalan menuju cinta pada Allah. Lho ning donya niku sing penak zikir iki ya temen iki. Dan zikir ini yang akan berasal. Jenengan ngertos Raja Firaun. Firaun itu masuk neraka apa masuk surga nek cara Quran? Nggih. Masuk neraka apa masuk surga Firaun itu? Masuk neraka apa masuk nek cara sampean? Masuk neraka apa masuk surga? Firaun. Neraka. Lah neraka niku penak napa mboten penak? Penak napa mboten penak? Tapi teng riwayat iku nyeritakno suatu saat Firaun itu akan merasakan nikmat yang senikmat-nikmatnya melebihi berkumpul dengan istrinya, berkumpul jadi waktu berkumpul jadi raja di dalam kerajaan Mesir. Wonten riwayat. Kapan niku kapan? Ketika dia diizinkan mulutnya menyebut asma Allah, aduh Gusti Allah, nyuwun ngapunten kula. Ketika Allah Firaun itu diizinkan mulutnya untuk ingat, itu nikmatnya melebihi semua kenikmatan mulai dari dia lahir sampai dia mati. Niku Firaun. Abu Jahal yo ngono, Abu Lahab yo ngono, Bal'am bin Ba'ura yo ngono. Musa Samiri yo ngono. Wong kafir-kafir kabeh niku akan diizinkan Allah. Tapi ya tetap dibakar wong sini neraka kan kata. Maka tidak ada pun satu makhluk manusia di alam akhirat kecuali dia iman kepada Allah. Dan mereka akan menemukan titik bahagia di mana? Ketika zikir datang Allah. Tapi zikir ini ora berguna. Ya cuma seneng ngono tok. Walaupun dibakar, mboten krasa bakarane malaikat. Teng riwayat. Ora krasa bakarane malaikat teng Firaun niku. Allah, ngapunten kula Gusti ya Allah. Dak krasa. Lah nek jenengan niku zikir sing berguna ya pesuk urip. Piye wae dhewe niku kaya iwak ngoten. Zikir la ilaha illallah, la ilaha illallah. Boten enten sing saged marasno penyakit kula kecuali Allah. La ilaha enten saged nyuburno tanduran kula kecuali Allah. Boten enten saged nglarisno dagangane kula kecuali Allah. Kan ngoten to? Nggih. Boten enten sing ndadekno anak kula saged salehah, saged manut kecuali Allah. Boten enten sing saged maringi pitulung kula jalan keluar kula masalah kula sing berani kecuali Allah. Kan ngoten. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Gawe dhewe kaya wong kelelep. Kaya iwak sing kelelep ning Mbak. Iwak sing kecemplung ning Mbak. Iwak niku nek kecemplung banyu kelelep napa mboten? Kelelep mboten? Ya kelelep to. Tapi megap-megap mboten. Nek sampean yang megap-megap ning banyu. Manusia ketika berada di dalam zikir itu seperti ikan berada di dalam air. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Sebab menungsone urip, ngoten lho. Mboten dagi, mboten weteng, mboten sungsu, tapi wonge sing urip niku wonge. Lah wong iki sing pundi ya wonge. Ngoten niku. Engko sampean petuk. Pokoke wonge, nggih wonge sing urip. Mboten cuma lambe, mboten cuma ilah, zikir. Jadi situlah. Maka ketika kita zikir belum bisa khusyuk tetap zikir. Ojo mandek. Karena di usaha kita itulah yang kembali ke kitab Mbah Yai Sandalan mau. Terus wae ijtihad sampai disitulah kamu akan menyerahkan dirimu kepada Allah Subhanahu wa taala. Baru sampean diseni Allah. Nah, zikir ngoten. Urung khusyuk terus wae. Sampai benar-benar Allah menitipkan kekhusyuan di dalam hati kita semuanya. Gini, az-zikru aqrabut turuq. Zikir niku luwih
Cara dzikir niku jalan tol. Umpamane kula jenengan sami ya Allah. Ape sedekah kaya wong sugih-sugih gak iso piye. Wong sugih-sugih iso sedekah duwe duit iso nyumbang ngene ning masjid ngene-ngene kok gak iso. Zikir. Kanjeng Nabi kan ngoten. Zikir. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah. Zikir wong melarat iku padha karo sedekah kaya wong sugih. Engko mangke teng kerja. Oh iya, amalku ya akeh ya jane. Mulane ngoten. Wong sugih kajine ning Mekah. Nggih ta, wong melarat kajine ning ndi? Ning masjid Jumatan niku, kejul fuqara wal masa. Gak usah sedih. Aku mati kok bungsu kaji piye? Wong duit dingin mangan wae ora cukup apa meneh gelem kaji. Ya pun kaji. Ngaji niku namanya nejo. Nejo ridhoni Gusti Allah kang Maha Kuwasa. Ora kudu fisike mrono. Nyatane gak iso lho kaya ceritane niku Syekh sing diceritakake sing dipanggi Syekh Ibnu Barok ngono. Ya Allah kajiku ya niki nurung rondo melarat niki. Urung anak yatim sing gak iso mangan iki sing ape mangan bangke. Niku ngoten. Wong Syekh sinten Syekh Abdurrahman wong sing ngesahno hajine wong 300.000. Ngoten. Niku gara-gara niku wae. Syekh Abdurrahman iki sing dipanggi kalih wali besar namanya Abdullah ibnu Barok. Wali Abdullah ibnu Barok ini wali agung di asri di zamannya. Nah, di zamannya waktu beliau manasik haji niku ngimpi setelah rampung tahalul mun potong rambut nggih mun ajeng korban tahalul. Ngimpi niku melihat malaikat yang berbincang-bincang. Malaikat yang berbincang. Ya Allah iya ya, wong kaji sakmene akeh lho, wong 300.000 nek teng riwayat. Kok kajine kok gak ana sing ketampa Allah. Kajine gak ana sing ketampa Gusti Allah. Iki isone kabeh ketampa mabrur iku sebab wong sing kae. Sing tukang wong-wong miskin sing tukang sol sepatu ya jenenge Abdurrahman wong Suriah Damaskus di Misko nang kitab sebab kuwi berarti kajiku barang ki sing mabrono ki wong kuwi Abdurrahman kuwi niki tangi jengkirat berarti kajine wong sak kabeh iki mau wong ewonen iki mau kabeh sing ngesahno adalah Syekh Abdurrahman ini terus sampai akhirnya ke Dimsyik Damaskus ya. Di tenggene jero mriku wau tenggene malaikat itu cerita wong sing tukang sol sepatu. Napa wong tukang sol sepatu? Dicari. Apa benar Pak di kota Damaskus ini ada orang yang bernama Abdurrahman gitu. Orangnya tukang sol sepatu. Yang orangnya baru aja naik haji. Gitu. Abdurrahman yang sedang naik haji. Enggak ada Pak di sini. Kalau Abdurrahman tukang sol sepatu tak ada. Ngoten niku. Datang jero mimpi niku memang ningali praupane wajahe juga. Ngoten. Kalau Abdurrahman yang tukang jahit sepatu, sol sepatu ada, tapi enggak tahun ini dia enggak naik haji. Enggak naik haji dia. Ngoten. Enggak, orangnya itu naik haji. Sama saya kok. Ngoten niku. Yang jero mimpi niku. Maksudnya piyambake wis sadar goleki niku. Syekh Abdullah ibnu Syekh Abdurrahman itu. Akhirnya dicari, kepethuk omahe sing tukang sol sepatu. Assalamualaikum waalaikumsalam. Terus Syekh Wali Agung Abdullah bin mengucapkan terima kasih matur suwun ya Syekh Abdurrahman jenengan sudah membuat semua orang haji-haji jadi mabrur. Karena manasik jenengan. Loh, sudah ya Wali, ya Syekh Abdul dulu. Ya niki tentunya kenal. Saya mohon maaf saya ini enggak haji. Enggak, sama itu haji. Wallahi saya tahu sama itu haji. Enggak, saya enggak haji. Kok iso bahkan malaikat aja menyebut namanya sampean. Yang membuat sah dan mabrurnya orang 300.000 diterima oleh Allah Subhanahu wa taala.
Akhirnya Syekh Abdurrahman itu cerita, oh begini loh Syekh, saya itu sebenarnya enggak haji. Enggak haji. Terus piye? Saya itu sebelum berangkat haji saya sudah mengumpulkan teng kitab itu diceritakno piyambake ngumpulno duit 300 dirham. 300 dirham nak sak dirham sakniki niku 68 nak dikuruskan bangsa rupiah nak kula pernah neliti hitung-hitungan niku. Sak dirham niku 68. Berarti nak 300 dirham ya mbah kathah lah pokoke lah ngoten. Tinggal ngepengno 68 ping 200 pinten. Arek akeh iki. Kathah. Akeh lah pokoke. Iku jaman riyen. Akhirnya bener. Saya sudah mengumpulkan selama bertahun-tahun dari hasil keuntungan sol sepatu itu selama bertahun-tahun sudah terkumpul niat saya untuk naik haji, ibadah haji. Ketika sudah sampai waktunya, sudah siap, uang saya itu sudah saya genggam, tiba-tiba istri saya itu lagi hamil kan ngidam. Nah, ini saya Abdurrahman. Mas, kok saya mencium bau makanan yang sangat wangi, yang sangat enak, yang sangat sedap. Yang sangat sedap, yang sangat sedap dan sangat enak. Tolong Mas, aku ini cara wong Jawa ini bayi ini milik. Tolong mintakan makanan itu kepada orang yang punya masakan ini. Oh iya Dek, cari makan masakan itu aja dicari. Dari satu rumah ditotok satu rumah enggak ada. Sampai berada di ujung kampung. Ujung kampung ada, memang ada orang masak itu. Tok. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Ada apa ya Pak? Apa Ibu makan daging kambing? Iya Pak, saya masak daging kambing. Ibu, ini istri saya ini kepengen masakan ini. Kalau boleh saya mau membelinya sedikit aja untuk istri saya. Tombol milik aja jalan ini. Akhirnya ibu ini bilang, Pak, mohon maaf. Masakan saya ini halal untuk saya, haram untuk jenengan. Walaupun sama membelinya. Loh kok bisa? Kan ini kan daging kambing, bukan daging hewan-hewan yang diharamkan. Enggak. Makanan ini halal untuk saya, haram untuk sampean. Dengan cara apapun tidak bisa. Ya kenapa alasannya Bu? Terus cerita. Kemarin itu, ya tadi pagi itu Pak, anak saya itu kelaparan. Pengen mangan. Tidak punya makanan. Sedikit pun tidak punya, gandum tidak punya. Terus saya kemarin jalan-jalan ada kambing mati di belakang rumah saya di jalan belakang rumah saya. Kemudian karena saya terdesak, saya kepengen mangan, kambing itu akhirnya saya potong dagingnya yang masih baik, kambingnya mati ya. Kemudian saya bawa pulang, saya masak. Nah, ini adalah bangkai Pak. Makanya saya bilang ini halal untuk saya karena tidak ada makanan apapun, ini adalah darurat. Kan pakai kan ngoten. Usul fikih kan ad-darurat itu tubihul mahdurat. Wong oleh mangan perkara yang haram karena darurat. Kan gitu. Ini halal untuk saya, haram untuk saya. Langsung saya betul menangis. Kalau begitu Bu, jangan diteruskan makan ini untuk anak sampean. Berhenti. Sebentar Bu, saya mau pulang. Akhirnya wong cerita mbek bojone tentang makanan ini tahu. Istrinya pun ikut nangis. Ya udah Dik, aku saiki gak jadi lu ngaji wis. Aku gak sido manasik di Mekah. Sudah wis. Harta kita ini kita kasihkan ke janda itu biar dia berhenti tidak makan yang haram. Tegene napa niku? Tegene riwayat niku diceritakan kalih melampah, ya Allah, ini haji saya. Ini manasik saya, ya Allah. Di uang ini saya akan bermanasik. Saya akan berhaji. Sampai ditekano di ngomahe jane Bu, ini gini Bu, Ibu jangan teruskan makan barang yang haram ini. Daging yang bangkai itu jangan engkau makan. Itu juga akan membawa penyakit. Berhenti, ini Bu saya kasih uang untuk modal jualan atau apa terserah dan untuk memberi makan kepada anaknya. Ternyata dengan keikhlasannya itu menolong Bandung niku terus piyambake etok-etok lunga nek teng riwayat niku. Wong sing namine Abdurrahman etok-etok lunga
Romo kira-kira saumurane haji. Koncone mulih men mulih. Lah, tenggene riwayat sana sing diceritakno. Diceritakno. Ana wong sugih sing mau haji, wong tanggane Abdurrahman niku wong tukang sol sepatu. Niku ngoten. Iku sampai bareng haji niku mara tenggene niki, tukang sol sepatu niku. Assalamualaikum Pak Haji, saya ngomong Jawa kan. Sampai itu amalannya apa, wiridannya apa, ngoten. Kok kalau saya jamaah sampean selalu berada di haulal Ka'bah, qarib haulal Ka'bah. Selalu berada di dekat Ka'bah, selalu berada di shop paling awal. Saya sudah berusaha sepagi sedini mungkin. Pagi itu datang ke dekat Ka'bah, sampai kalau sudah ada di situ. Wah, iso ngalahno sampe amalane nopo? Padahal waktu itu aku ya ora kaji kok. Kenapa? Karena rasa. Karena keikhlasan kepada. Maka zikir ngoten sami. Zikir itu tentang rasa. Mane ngoten, dipeksa rasane niki eling Allah. Dipeksa eling Allah. Karena jalan paling mudah untuk menuju kepada Allah itu adalah zikir. Wong senengan ngoten. Wong niku nek seneng kalih wong, niku mesti seneng nyebut jenenge. Siti Kondilati wapane. Aduh Mbak Siti. Ya iso eling Mbak Siti. Awan Mbak Siti, sore Mbak Siti. Terus saya gitu. Semakin ugi kepada Allah seperti itu. Sama. Wa huwa utawi zikir iku ilmun ala wujudil wilayati. Ing atase wujude sifat dadi kekasih Allah. Jadi para kekasih Allah itu jalannya adalah dengan mengingat, menyebut. Dengan menyebut bisa mengingat, dengan mengingat Allah, lesannya akan digerakkan untuk menyebut. Jenengan jangan membayangkan wali niku terus mabur ning awang-awang ngene ngelap godhong dadi duit, bukan begitu. Siapa tahu wali itu wali ada kekasihnya Allah, orang yang takut kepada Allah, khauf kepada Allah, dekat dengan Allah. Niku sing namine waline Allah. Bayangno wali kok ning film Sunan Kalijaga ngene. Sehri jenar aja bayangno ngono. Iso macul dadi mek Saridin. Saridin iso apa iku jenenge? Saridin Andu Maris. Godhong-godhong dibeselno, dipecahno ning omah terus dadi apa Mas Raja Pas, Wicis Raja Brono. Jangan membayangkan wali itu seperti itu. Membuka saja tiba-tiba. Enggak. Kekasih Allah itu bukan. Kekasih Allah itu adalah orang-orang yang tidak pernah lupa sedetik pun dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Memasrahkan dirinya kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi tidak ada jalan untuk menjadi kekasih Allah atau dikasih Allah atau menjadi kekasih Allah. Itu kalau tidak zikir. Mau niku mboten toreko niku ya ora ono cerita wali. Mboten cerita wali. Mbah Sunan Kalijaga ya Qadiriyah, Nasakbaniyah, Sadaliyah kan. Wali-wali. Wong saking enake zikir sampai lali tentang hitungan hari, gitu. Saking suwene zikir. Dalam zikirnya sampai teng gini Lasem niku nenten di Lasem Jawa Tengah. Saking rindunya, saking cintanya itu sampai mati. Menana makam Putri Cempo. Maksudnya putri dari negeri Campa. Itu saking cintanya kepada Sunan Bonang, saking rela nunggu enggak makan, enggak minum. Lah wali niku nek wis kadung zikir, kadung sujud dan Allah lali waktu. Fana sudah tenggelam di dalam kecintaan kepada Allah. Mana orang kalau sudah tenggelam, jeneng kelelep kan gak ora daratan. Ngene mboten? Nah, kadang ono wali jadat. Wali yang sudah tenggelam. Sudah tenggelam bukan di alam kita. Tapi ya sampeyan aja niru-niru, ndak enak jadab. Orang yang sudah tenggelam di alam lain. Ya mana gerak-gerakannya namanya enggak sama dengan. Dah.
Zikir ada ilmun ala wujudi wilayati. Kama katakan kira kan dari zikru tapi zikir iku mansyurun tin gelar. Iku mansyurul wilayati. Kang den gelar sifat wali. Orang itu bisa menjadi kekasihnya Allah itu adalah torekonya adalah zikir. Zikir Allah. Setiap hembusan napas, setiap fi kulli lamhatin wa nafasim bi adadi kulli ma'lu. Roh pitik mlaku yo iso eling gitu. Allah. Roh anake mlaku ya ru'yatullah fi kulli syai. Anake mlaku niku ya eling Allah. Nek wong sing mun dikir. Anake mlaku Allah. Tapi aja nganggep anake Allah. Mesti niki nuntun. Roh apa wae alam semesta niki ikut tertarget hatinya, tertarik. Ya. Jadak, tertarik. Ana bojone mimpi klambi ya. Allah, la ilaha illallah. Iku wong sing eling dateng Allah. Mana dinamakan gila Allah? Itu karena apa? Karena dimanapun ya ingat Allah. Ya kaya sampean agek kesengsem tresno mbek wong. Wong ngerti nasi yo ya iso ketok wajahe ya. Gila Mas Tato kan. Lah yo, apa ngombe kok yo bayang-bayang wajah. Wajah-wajah diko sayang. Iku namine wong agek edan katresan kan lho. Lah itulah wilayahnya manusia kepada manusia lain. Saking tresnane. Papan monggo tawi sapa-sapa niku wafaq fi qaden tulungi sapa man li dzikri maring bisa zikir. Nek wong ditulung bisa zikir ya Allah. Niku lho jenengan mugi direksa iso ditulung Allah saged zikir. Ya zikir terus. Mene kula gadah guru niku Mbah Yai Muhadi Muallim Al-Mursyid niku. Gadah guru namine Mbah Yai Burhan. Wong niku lho kan. Wong niku ngeten iki lho. Nah aku ingat eling Allah. Linggih eling Allah. Setiap gerakan kamu gerak dan diam itu semua adalah berunsur zikir. Karena apa? Karena niku bedane mayit kali wong urip niku napa? Bedane mayit ambek wong urip apa? Suara, omongan. Gitu. Lah, bedane ati sing mati kali sing urip niku napa pripun? Zikir. Bedanya hati yang hidup dan mati cuma satu, zikir. Makanya jangan jadikan kita ini hanya sekedar jadi kuburan. Kuburannya ayam, pitik, terong, tahu, tempe. Kuburan yang berjalan, kuburan yang naik mobil, kuburan yang naik motor, kuburan bisa macul. Sebab lo buatan zikir, tidak zikir, hatinya mati. Jangan jadikan tubuh kita hanya sekedar WA ataupun kuburan. Wadai batang sapi, wadai batang pitik kan. Nggih. Wadai makanan sing enak-enak. Weteng. Ya Allah. Nauzubillah subhanallah. Maka hidupkan dengan zikir kepada walaupun belum bisa khusyuk, urung iso. Aku piye yo. Wong niku nek zikir padung khusyuk niku ya dunia iku ora ketok. Yang ada aku hanya dengan engkau ya Allah. Wis ora roh, lampu wis ora namine umpan. Lah dhewe panake ya paling napas ngono ae. Sampe sing rabi-rabi lho. Wis ora eling daratan. Dunia hanya milik kita berdua. Yang lain ngontrak. Kan ngono ta? Wene pacaran iki lho. Dicokot lamu apa wis wong loro kuwi wanane. Mbok ana wong selewengan wong loro iki ora krungu. Sampeyan wong nelpon. Halo Mas, ya sayang. Dunya ki eneke sampean mbek HP ki tok, wong lain-lain gak enek. Ya mbek sing jauh. Niku namine khusyuk. Lah apa dhewe zikir ya ngono. Kan kenapa zikir ngoten niku. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Seperti ikan yang berada di dalam habitatnya di air. Nah, iwak kon ning daratan yo piye?
Lah manusia itu sama. Manusia itu kalau kepengen rohnya hidup, kalbunya hidup, tidak ada jalan kecuali hanya dengan zikir. Faman faqal dzikri faqat utiya mongko teman-teman den paringi sapa men al-mansura. Al-mansurul wilayati ing digelari sifat dadi waline Allah. Kekasih Allah itu adalah orang yang selalu ingat kepada Allah. Cuman aja mbayangno waline Allah ku piye iso gawe dhuwit saka godhong, iso gawe batangan emas saka kethok-kethokan botol. Aja ngono. Ki apa? Iku nek wali-wali tingkat-tingkat kebegal ning alam jin ya kuwi. Makanya wanti-wanti Imam Ghazali. Kamu jangan heran ketika ada orang yang bisa sholat di atas air. Ketika ada orang sholat di atas apa? Awan. Mana di semet. Di napa nek cara niku? Di kecelekno napa niku? Syekh Hasan Al-Basri, wali agung pada zamannya. Oleh siapa? Oleh seorang janda. Siapa? Rabi'ah Al-Adawiyah. Syekh Hasan Al-Basri ku sak karepe atine, kepengin sholat dhuwur banyu, sholat kabeh. Tapi ketika beliau mendekati Rabi'ah Al-Adawiyah niku hewan-hewan padha mlayu. Terus ditegur. Ya sampean ngono-ngono ku lha apa? Iwak iku lho bendina salat ning jero banyu ning dhuwur banyu. Mok sampean saingan karo iwak. Karena ngene. Iso salat bakal ning jero banyu sampean cuma ning dhuwure banyu. Coba salat ning jero banyu ora. Burung tiap hari bertasbih kepada Allah di langit, berzikir kepada Allah, tidak pernah lupa sedetik pun. Masa kita mau saingan sama hewan? Maka wali itu bukan yang bisa terbang di sholat di awang-awang enggak. Tapi di mana dia orang-orang yang benar tidak pernah lupa sedetik pun kepada Allah di tingkah manapun, tingkah yang sepi ataupun tingkah yang ramai. Benar-benar yang diharapkan hanya ibtigha'an limardatillah, bukan untuk ketakjuban dia ditakjubi manusia. Wah wali kae lu iso ngene-ngene. Mene ten berikan enten adem. Wa dzikru adamu babin anta dakhilu. Rojas. Lillahi faj'al lahul anfasi harasa. Wa dzikru tawi zikir ku adamu babin luwe agung-agungi bab anta utawi tuan iku dakhilu. Mlebu bab. Lillahi maring Allah faj'al mongko ndadekno sapa sira lahu maring zikir al-anfas ing pira-pira ambekan harasa ingkang cukup. Nah niki kula damel profil Facebook kula. Jagalah nafasmu dengan zikrullah. Mlebu metune napas dijogo karo zikrullah. Karena apa? Karena zikir itu a'dhamu babin yang kamu harus memasukinya. Penting-pentingnya pintu untuk kita memasukinya. Pintu kepada siapa? Pintu masuk kepada kasih sayang Allah. Faja'allahu al-anfas harasa. Maka jadikan napasmu ini masuk keluar masuknya napas ini adalah untuk mengingat Allah. Gitu. Nek jenengan nanti riyen sekolah ilmu apa ini pengetahuan alam gitu. Yang dihirup manusia itu apa? Oksigen gitu. Oksigen itu CO2 apa O2 kan? Pokoknya oksigen lah. Yang keluar adalah hidrogen. Lho niki nek cara teng ilmu tasawuf enten jenenge. Nafas, nufus, anfas. Nafas, nufus, sing dihirup menungso jenenge nafas. Nafas. Kita menghirup nafas. Jadi mboten menghirup nafas lho corona. Gitu. Wis bingung nggih. Ora sampekan piye golek oksigen ndi. Ngasih tuku semprotan. Ngono. Ngasih dilogo-logo ora sambekan, ora iso ngirup ning jero yo gagal. Paru-parune gak iso mompo, anfase ora iso. Iki wong apa corona ini kan menjadi ibro untuk kita. Nafase wis ora iso disedot bareng wis menjero ora iso nguripno paru-paru. Metu ya los, ya metu sak nyawa-nyawane metu akhire dadi
mati. Kan ngoten ta? Nyawa napas kan ngoten. Mlebu ya kudu metu, nek wis metu kudu mlebu meneh. Ngene mboten? Nafas, nufus, anfas. Sing mlebu jenenge apa, sing metu jenenge apa. Iku kudu ngerti awake dhewe niki. Wong urip kan ora sekedar awake dhewe sing mlebu jenenge sego, sing metu jenenge tai. Masa ora mengerti niku tok. Ya Allah. Tapi kudu ngerti nafas, nufus, anfas. Ora sekedar sing mlebu jenenge bayi, sing metu jenenge uyah. Iki gampang bocah cilik ngerti. Dan apa dhewe mboten niku ngerti. Sing kudu dirteni iki mlebu jenenge nafas kuwi kudu dibarengi zikir. Gitu. Menek ten ngene tarekah apa? Qadiriyah Naqsabandiyah Haqqani. Syekh Hisham Kabbani. Allah hak. Kudu hak, kudu nyoto urip. Allah hak hidup. Haknya sama haknya Allah. Urip niki gadane Gusti. Allah hak. Kuwi nak tarekah apa? Hakoni. Syekh Hisham Kabani sing gurune Ahmad Dhani. sing bahasa Inggris terus. Itu. Ya begitu. Nek kula ngaji ya ngoten. Ngaji teng ngene ajarane Syekh Burhan niku. Wong urip niku kudu ngerti nyawane. Lah nyawa niki iso urip nek ana nufus anfas nafas nufus anfas. Nggih betul. Lah nek awake dhewe niku mboten dibarengi zikir, berarti angin iki mlebu bolongan metu bolongan. Berarti lewat benda mati. Lewat benda berarti awake dhewe ngrasa mati apa urip? Ya kudu ngrasa urip, Pak. Ngene to. Mlebu medal Allah. Ora duwe kanca. Urip 6 bulan gak nebengi gak turu. Mboten saged dino. Makanya Pak, sampean harus zikir ini Mas. Tak warai carane zikir anfas bengi langsung satu. Sebab apa? Sebab kita semuanya ini dikelilingi oleh hidrogen jahat. Hidrogen apa namanya? Hidrogen negatif. Coba sampean lewat dalan ana wong tukaran, coba sampean nyedak ra dikuaplok. Nggih mboten? Ya iku dibarengi setan. Gitu. Wong awake dhewe tujuane ngelere malah genten diantongi arep. Nggih to, kok aja macam-macam jemene lek. Kowe nek kepengin sisan tak sanggih karo aret apa ngono. Nggih to. Iku sebab hidrogen yang keluar dari mulutnya adalah hidrogen setan. Lah, lho ngono kuwi ya saged to. Awake dhewe nek ora zikir kesedot balik ning omah. Genten tukaran mbek bojone, saestu. Karena apa? Karena kita menghirup nafas yang bercampur dengan unsur syaitoniah. Kegawa. Mana carane kan kula mbah-mbah kula njenengan sami lho. Le nek bar saka ndi-ndi kok ya mbok wudu sik, wijuk sik kan ngoten. Akhire dituru wong jaman corona ya. Ngarep omah ana tempat wijukan. Kayak kula teng mriki ngeten iki. Padahal itu sudah ajaran mbah-mbah kita, ngene mboten. Kula jaman riyen kan mboten. Jaman itu, le mbok yen bar saka ndi-ndi aja langsung mlebu omah, aja lewat ngarep. Apa jam mbok lewat mburi adus sik ngerti tangane dikumbah. Nek jaman riyen kan wudu, nek cara mbah kula wudu kono nang. Nek merak wudu ya minimal raup, cuci tangan, cuci kaki, baru megang anaknya. Kok nek katutan sambikala ngono, mbah kula. Ternyata sekarang benar. Orang itu keluar kemana-mana dia bercampur dengan bakteri, dengan virus dan lain sebagainya. Lah, yang mana tergene ini kan ijazah ngene Mbah Yai Muzaid Fakiuddin yang Mbah Makam Sa'ali Rebo niku sing ndek winginane lho viral sing masker ngangge masker lho Tat. Masker apa? Masker doa niku lho. Nah niku. Nah, masker menungso niki filter udaranya adalah zikir. Gitu. Penelitian WHO kan itu. Siapa yang bisa menahan napasnya 10 detik? 10 detik apa? Menit apa pinten niku? Dia tidak tersengal-sengal,
berarti tidak ada infeksi di saluran pernapasan. Sing losdol gak ono perkara ya wong toreko. Toreko niku lek dikir kopi. Tek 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 tek. Alhamdulillah udah watuk terus sengal-sengal. Oh, berarti iki wis lolos iki wong dikir kopi kok kenal sampean iki gak enek coronane. Ngoten lho. Oh, jaman riyen kula latihan kok di Naksabani ngoten niku mboten besi. Tas bae wis Gus Goni ini masih. Nah, suami mau besi. Di alam semesta. Naksabandi. Mana nih kau? Ojo sampai kita ini hanya sekedar menjadi lubang, masuk lubang keluar lubang. Jangan sampai kita ini beda mati. Maka dibarengi, ya melebu metulin nafas harus dijaga dengan zikrul Allah. Wong ini kan ngoten. Wong gak mati-mati, piye carane? Cerita ana wong gak mati-mati. Wong kan ngoten, wong manungsa niku elek. Kadang enten sing elek ngoten. Nek wong tuwa niku ngrumat anake gen iso urip. Nggih ngoten. Nek anak ngrumat wong tuwa gen ndang mati. Nggih ngoten. Nggih ngoten. Oh, mae ora mati-mati ora sing dadi dum-dum warisane kakekane nek carane. Ngoten, waduh ora ndang mati-mati wis tuwek ngono ora ndang mati-mati. Ya Allah. Aja ngoten niku ya ampun. Nek iso ya diarep-arep waline awake dhewe mboke napa bapake niku urip terus. Gen awake dhewe iso sujud sungkem birrul walidain karo wong tuwa. Ngoten. Nek wong jaman saiki ora, nek perlu diracun paning gendeng mati. Ya Allah niki. Nah niki. Lah kula njenengan sami balik meneh teng urusan zikir niki. Mari ta niki wa dzikru a'dzamu babin anta dakhilu lillahi faj'al lahul anfasa harasa. Mane tengene Imam Qusairi dawuhake qala Imam Abdul Qusairi radhiyallahu taala anhu adzikru unwanul wilayah. Niku tetengere kewalian. Tetengere kewalian, tanda-tanda wali niku zikir ngoten. Mun nek tengene film apa ki jeneng wali songo kan ngoten. Wali digambarno nggo zikir apa Allah. Ya niku lah syiar. Ya ngoten. Ya niku ya asline kitab hikam niku. Nuduhno nek wali ku penggane zikir, mene cekelane tasbih sing gedhi-gedhi ngoten niku. Sunan Bonang kan ngoten. Arep diramet Kanjeng Sunan kan ngoten. Jeneng kan. Mboten Allah. Ya seperti niku lah dakwah. Enten apa? Gambaran tasbih. Allah. Niku. Jadi tanda-tanda wali adalah ingat kepada Allah. Ono wong enggak tahu zikir ngaku wali, ngoten niku. Ngoten ono wong sampeyan niku. Zikir ora tahu, salat ora tahu, gitu. Eling Allah mboten tahu, ngaji ora tahu, ngaku wali. Ngoten kan kata. Niku mboten waliullah tapi waliyus syaitonir rajim. Mboten waliullah tapi waliyus setan. Nah cara guru kula kuwi jenenge ora wali tapi walian. Nek kekasih Allah ku waliullah niku waliyus setan. Wali setan. Ngoten niku. Ana niku wonten. Aku wis sing penting wis yakin mbek Allah, salat gak apa-apa. Wa manar wa suratilan tetengere wong iso wusul ning Allah. Wong nek ndak pernah zikir mau wusul kepada Allah itu bagaimana? Zikir niku ibaratnya niku jenengan kan arep nelpon Allah. Niku pulsane zikir niku. Gitu. Mane kan ngoten. Kula niku gak ada guru namine Gus Mas'ud ya, Mbah Yai Mas'ud. Bahasa iki. Niku muridnya langsung Mbah Yai Munawir, Kerapia, Yogyakarta. Wong maca Quran itu harus menetapi 5 syarat. Pertama adalah makhrajnya. Pertama apa tajwidnya. Makhraj dan tajwid. Yang kedua adalah makhrajnya tajwidnya. Tajwidnya. Nek wis makhrajnya wis iso tajwidnya. Sing ngatur makhrajnya wau apa guna, apa ikhfa, apa idgham mislen, apa idgham mutajannisin, atau ikhfa safawi, idharah ini. Nah, tajwid. Yang ketiganya adalah apa? Lagunya. Lagune sing apik.
Tapi aja sampai lagu dangdut. Bismillahirrahmanirrahim. Ngawur. Lagune ya sing lagu-lagu sing paling penak ya lagu sing dasar Imam Hafaz nggih. Sing penak-penak. Nah, nek iso variasi ya mungkin pakai ros, jiharka, sika, hejaz nek saged. Sing paling penak ya A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Nazam Imam Hafaz. Lagu nada terdasar dan terawal di zaman Madinah Al-Munawwarah. Riwayat Imam Hafaz, muridnya Imam Asim, Imam Sayyidina Ali, kanjeng Nabi. Ini wajib pena. Wajib sikajarkan jawab ya. Hijaz karkur. Nah. Tapi salah kabeh percuma. Sing gampang-gampang ae Imam Hafaz. Bismillahirrahmanirrahim. Kan ngoten. Niku riwayat Imam Hafaz. Riwayat nagom tertua. Ngoten. Mosok niku gaya-gaya nagom ngene. Nah, padahal ora mutasil sanate. Awak dhewe ini kan insyaallah nak saya bilang itu orang Indonesia hampir 90% itu riwayatnya Mahfaz semua. Ini contohnya Fatihah Yasin mim marqatina Adam wa atur rahman wa sanan musaqqah. Ini Mahfaz gitu. Qalu bal rona Imam Hafaz. Ngono, nek lain-lain kan enten Nafi, Imam Ibnu Katsir. Lah sing wong teng Indonesia ini. Jadi mutasil wa tahqiqul iradati lan nyatakake kekarepan wa alamatus sihhatil bidayah lan alamate sohae kawitan. Jadi zikir niku mboten nihayah zikir niku. Zikir niku agak kawitane. Cara jenengan wudu niku banyune. Zikir niku banyune. Mana ngoten? Mana anten dawuh ulama kan ngoten. Orang berdoa lek mau terusno apa dawuh guru kula mau. Napa melih? Sak samune tajwide lagune gitu. Sak sampun lagune ngeten. Sak sampune nagome ngeten. Pertama mau napa? Makhrote, kedua tajwide, ketiga nagome. Lagune ya sing apik-apik gitu. Sing sae-sae niku. Nomor sekawane angen-angen maknane. Gitu. Angen-angen. Iso wong maca Quran angen-angen maknane. Oh, tenang ini. Oh, tenang ini. Jadi tambah. Nomor 5 sing terakhir adalah zikir. Eling Allah. Eling Allah. Quran iki zikir, tapi ya kudu dibarengi eling Allah. Niki kudu kali nyebut. Meneh kan nek awake dhewe niku lho pengajian-pengajian kan ngoten. Allah, karena eling Allah nih. Nah itu 5, salah satunya adalah zikir. Nah, zikir adalah sahnya permulaan. Tanpa zikir kehidupan kita tidak akan. Mana kan ngoten. Arep mangan maca bismillah. Sampun mangan maca alhamdulillah. Kan kabeh dibarengi zikir. Mun nek cilik-cilik kula jenengan sampe belajar niku lho. Ajaran turutan. Ajaran turutan niku Baghdadiyah. Alif fathah tanwin an, alif kasrah tanwin in, alif dhammah tanwin un, an in un. Iki metode belajar zaman Nabi niku diterkenal zaman dinasti Abbasiyah. Syekh sapa Sultan Harun Ar-Rasyid wis nyetosno niku konsep zaman Kanjeng Nabi, zaman Madinah niku. Saiki wis do akeh dilalekno nggih turutan iki. Wis langsung ke cara praktis iki. Ke cara ekra. Padahal niku teng paling tuwa niku. Kon ngaji ngoten kali kiai kula. Pokoke disama niku awet watamat kalimat Tuhan niku sampai tekan amayat al di ejo ngoten. Saniki saniki kelemahane anak-anak bisa baca Quran tapi enggak tahu harokat. Iki apa jeneng ora arti? Padahal niki jeneng tasjid berarti. Kelemahan ini. Kalau langsung baba. Ya ana keterangan tapi terus kaya langsung bes-bes ngono.
Tapi nek turutan ngono to. Ba lam wawu sin tasid fathah sin fathah salam alif fathah lam mim domamu. Wassalam kan ngoten to. Dijobri bismillah kan ngoten. Ba sin sukun apa kasrah bis ba sin sukun kasrah bis. Nah, milai dijo kabeh jaman riyen. Saiki wis gurune masih ngangel-angel. Padahal niku kaidah Baghdadiyah niku kaidah zaman Nabi, zaman sahabat, zaman sahabat, zaman tabi'in, riwayat iku tabi'in. Lah makanya dicetak waktu adanya penemuan kertas zaman dinasti Abbasiyah. Niku dinasti ya mboten khilafah ya. Dinasti soalnya dari bapak ke anak ngono. Khilafah iku wis mandek ketika terbunuhnya Sayyidina Husain. Wis gak ono khilafah. Nah, wis wong zaman sakniki ana isu-isu khilafah iku berarti hoax, ngapusi. Khilafah terakhir nggih Sayyidina Husain, nek sebagian ulama ya Sayyidina Ali. Waktu Ibnu Muljam iku motong kepala Sayyidina Ali wis kuwi gak ono khilafah. Gak ono kekhilafahan sudah berhenti. Setelah itu adalah dari ayah ke anak. Mane sakniki mboten usah gumunan. Ana wong hafal Quran ngene-ngene ora usah gumunan. Wong menggal kepada sedina lho mal Quran gitu. Wong sakniki kan sing ati-ati mondokke anak niku ati-ati jaman niki. Wah, pokoke anak aku hafal Quran suweneng. Pondok niku wong Wahabi. Afilisane karo JAD. Jemaah Ansor Daulah, Jamaah Ansor. Marung nyekel bedil, diajari nyekel bedil mana ini. Apa? Lagi belajar mana kono musuh munggo tembak bedil mati. Kene panah, ngene kono dor mati. Itu tadi kan ngoten. Nanti akan kembali ke zaman perang ini urusan dokternya kan ngoten. Kok dhisik ana Ustaz Kipli. Ustaz Kipli lho, Ustaz Kiamat. Kabeh wong diweden. Saya punya saudara di Bandung, rumahnya dijual, tokonya dijual. Ya gara-gara isu kiamat itu. Isu kiamat nanti tidak bisa menghidupkan apa saja. Ya Allah, kompor itu tidak bisa percaya. Omah itu tuku kayu, truk-trukan ngono nggo ning alas. Ya Allah, dintanten jebule ora ana kiamat. Wis kadung omahe tokone gara-gara Ustaz Kipli. Ana sing dene iku Ustaz apa nak guyon-guyone wong ene. Ustaz bikini. Ustaz bikini. Ku yo ngono, kiamat. Ya bener kiamat kuwi wis paret, tapi aja dingge weden-wedenan. Dewi Mbah Yasim ngono. Alamatuk tirabisah itu memang sudah ada. Tapi jangan kamu buat nakut-nakuti orang. Ya kaya ngono ku mau sampai ngono. Hartane didoli kabeh. Bareng ngono. Wonge ora ana apa-apa. Dintanteni hari sesuk kiamat ora ana kiamat. Sesuk akan terjadi dukhon. Padahal kene. Lah niku lah belajar ngilmu tujuannya kanggo ngakali wong sufaha. Iki balik wong teng ngene kita bisa sultan. Jangan. Ini pengetahuan tapi aja jam 12 menit. Mugi kita panjenengan sami saged njaga zikire nafase dipun bimbing kali Allah Subhanahu wa taala saged ditulung, saged istiqomah ala mudawwamati sidqi wal wafa al-Fatihah. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ibadallah rijala